Apaan? Oh, HP sing apik ikut ta. Aku ya pengen tuku tas branded sing merek luar negeri ku lho, tapi ya saya kenteni transfer ke bapakku sih. Wah, tes merek luar negeri aku yang kudu balik tuku. Lah, kowe kabeh iki kok mau mikir gengsi tok yo? Piala, saiki iki jaman gengsi, yen ora duwe barang branded kok gak dianggap eksis sih. Wah, kowe kabeh iki ngobrol apa? Tas karo barang larang maneh. Iya guys, kan standarnya gengsi. Waduh, urip iku kudu ora gengsi, sing penting manfaat barang kuwi, orang panggo pamer. Ngomong koyo ngono iki gampang, kowe iki ora ngerti gaya urip sing modern. Sel, kowe sih gak tuku tas branded iku ta? Ya sido lah, kowe ya apa yen? Si dose pastine, kowe piye meh, Vi? Aku ngono manut. Aku ndelok sik wis. Oke. Tahu nggak sih, wingi nang Riko baru menang lomba sains nasional lho. Hah? Lah kok iso? Ora percaya aku. Riko menang lomba nasional. Terbukti kan, deloken Riko sing sering dienyek orang keren malah juara lomba nasional. Kalau Riko, HP ini ku salah jadul, sepatunya yo gak branded. Barang-barang itu biasa wae. Pergane gak tau gabung kayak gini. Tapi Riko iku pinter loh, prestasinya akeh. Hahaha, prestasi. Orang-orang gunane lek ora tampil keren. Iya nggak sih? Wah, kowe bahas apa iki sampe guyang-guyung ngono? Biasa gak? Konco kesayanganmu ya lho. Hah? Konco kesayanganku, Riko maksudmu? Ya Riko lah, sapa maneh kate. Apa cai? Gak apa-apa gak? Iku wae koyo iki. Berarti lah, apa sih? Kowe kabeh iki foto terus, hasilnya untuk apa toh? Yo Indo, lekan komen ga? Aku ki kok malah tambah bingung. Urip kan duduk mau soal pamer. Viola, lek koyo ora setuju, luwe becik kok gak usah mengen lu deh. Iya, aku sering ngerti, gengsi kurang penting, gak ada prestasi. Iya percuma terus HP larang ya kita orang memakai prestasi di kene. Aku ora nyongko, aku sekali mikir gengsi. Nanti lari yang prestasi dulu penting. Yo ngono, saiki kowe kabeh ngerti kan, yen urip iku duduk ora mung selalu tampil keren.